Mulane nek dadi wong alim. Lah iki butuh wong alim, iki nek wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodoh kuwatir ku terus kalah akibat. Ya coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentalnya nakal loh kan? Panjang, padha ora ya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka. Pokoke jong alwalad lil firos. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur ya tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awam ya maksudnya. Anut asline ya wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku di bojo ayu. Ini lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sama. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi kan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Saling ngongkon Mustafa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo Rugen itu gak apa-apa. Manane amin Rugen itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal saiki hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulih. Pas mulih teng omah roh bojone dikloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al, harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhuhri. Kowe kudu diseksi apa? Nek ora kowe sing tak jilid jare. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu diseksi papat. Nek ora kita duduke dhewe. Yo mon bar Nabi. Lah saiki pinter. Kulo golek seksi papat, sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Yes. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tau suudzon ya ora tau curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon niku. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nah tak takok dhewe. Takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele. Iku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti ben agama sudon be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ora tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zina ini sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya toh orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nek padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sing penting agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Mon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. Al walad lil firas walil akhir al hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake, kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al hajar. Singkat cerita, tetap tuduhan tapi dari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gething bojoku, mangkel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kondo Nabi, bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bayang enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan. Dan istrinya di kacau enggak tatanan Islam, Mas? Enggak kacau enggak? Oh, kacau sekali. Iya nak tepaan hilal, wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus moduse mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora, pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso, Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi memang bodoh penting ya. Pokoknya bodoh pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae, sing penting niate sami'na wa atho'na. Sing kadung pinter mikir hujahe Pangeran. Jadi kok padha-padha ning swarga. Aku ning jero, ning teras, pokoknya ketemu. Kok ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira rungokno iki. Singkat cerita terus Nabi disolusi ngene. Hilal ya tetap ganjel, ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye? Piye Hilal? Nah, Hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina, itu nggak fair juga. Nabi nggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi empat. Tapi Hilal kan sajane dia solusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang, karek megat. Kalau apa melok-melokno Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal, yaitu dengan mencerai. Wes, Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuh ya halus. Iki kan kula nyeritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal, tapi ngeten Nabi, kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anak, wong kula ora rumangsa ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi nah ini Nabi ku ya unik. Nabi ku bar Hilal mire ngendikan ngene kok sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Cung, jae delok. Nak bentuk bokong yang pertama disebut itu bokong. In kana wasi'al al-yadain, al ya bokong. Nak anake iku bokonge gede. Akhmasas saqain sing wentise ngene. Pokoke menyebut sekian kriteria, ada tiga kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake Hilal. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane, ora koyok raine. Tapi ukurannya mbah Nabi itu ngukurnya gak rai. Bentuk bokong mbek bentuk sakon-sakon yo betul. Wentis yo. Sak ngisore rubah, sak ngisore apa? Rubah dengkul yo. Betis. Nah, cara Jawa wentis. Ben wal pokoke wasi al alyaten akhmasas saqan adlajal ainen, ada ketiga. Mbek mripat. Mbok ora disebut pokoke bokong, betis, mripat. Singkat cerita anake lahir iku persis kaya demenane ya kok angel temen. Kok enak bahasa awam. Ora nabi wae ura-uran ra apa-apa. Wajib bener kan nabi. Cuma itu ini cerita bil makna. Kesimpulan. Terus Nabi dia solusi. Ya sing ngene ae, Cung. Entah ini keputusannya Pangeran, entah ini. Dinta ini terus turunlah surat surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat lian napa? Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah. Innahu laminas shadiqin satu. Jawab nabinya, yo ngene lal Hilal, saiki Pangeran wis gawe keputusan, nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojomu celuk ning masjid. Karena dulu gak ada nopo kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid, pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Mulane diarani masjid jamek, multifungsi dhisik mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa wae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid, istirahat di masjid. Nak modho tamu yo ning masjid, karena tamu enggak boleh rawuh ning dalem Nabi kecuali ditimbali. Kalau nupuke yo ning masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe wedok tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saya siap tabrak truk. Kan sumpahnya ping lima, papat bersaksi nak ini bener. Yang saksi kelima, kesaksian kelima, أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Pokoknya si cara saya siap sabar bedek atau siap di tabrak truk. Mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, dulu loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok ajane mek insaf. Bareng ngerti Hilal pede begitu, sing wedok mek insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, "Kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu." Terus Allah ngendikan, ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليه kan saterusé. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. والله sampai empat kali ya. والله, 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 والله. Apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau azabnya Allah إن كان من الصادقين jika dia benar. Ini kan babak, podo-podo wani nantang azab. Dua orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, lalu sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes, فرق بينهما, kemudian orang ini dipisahkan secara selama lamanya, nggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya? Selama itu sama-sama gak berani, kita nganggo hukum sing aman عند الله, ora usah suudzon, الولد للفراش. Pokoknya anggere anak anggap ae anake bapak. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin, sing lanang wis stroke sekian tahun, wis macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono barang lha opo? Lah opo mikir ngono barang. Suudzon kok hobi. Wis muni ra roh ya aman, engko esuk kan ketemu Pangeran mosok ditakoki. Cek kasus investigasi wingi, kowe roh detail ta ora? Ya ora ngaruh takokan ngono. Ora dadi takokane Pangeran apa? Pikir. Mane kula suwun nggih, syariat itu kita tegakkan, termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lah iku disebut لست عليهم بمصيطر. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun gak diberi otoritas. Emang balik wow. Jadi dalam banyak hal, Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal gak dikasih otoritas. Yo mau dikei hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya gue mau, misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan. Kuaco enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi empat. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi papat sedang barbar lah, yang penting. Iya, yang penting apa? Ya ono sing cangkem elek takon niku nggih nate pas nak di video, Gus, ono saksi rekaman. Cek seneng kowe roh gambar ngono aku. Gak ngono kurang ajar. Cek seneng kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham. Lah iya ana wong nyuting ngono sitok. Terus diedarno. Sing nyuting yo fasik, peng apa sing meretas yo sing ngekekno. Sing nge-share yo fasik. Sing nopo? Pamen didelok wae. Terus wong iki lapor ning hakim. Cara aku dadi hakim. Eh, kowe delok ping pira? Pisan, Gus. Ayu, ayu. Pupune putih ta ora putih? Fasik kowe. Delok ngono kok nganti jelimet. Lereni masjid kandhane ora oleh khutbah wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah. Wong sering delok gambar ngono iku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian? Mulane ra usah ono pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wau juga fasik. Lah wong kok pegawene nginceng wong ngono iku fasik to. Selain nganggur. Statusnya loro, nganggur. Fasik. Mesti bojone elek. Bojone ayu sibuk kelon dhewe, lah apa nginceng wong. Dadi kemungkinane iku akeh. Aku yo mangkel hukum-hukum sing ra jelas itu gak dilawan wis. Ayo paham ya, terus ben sampean tau ngaji fikih ya, dadi ben tau ngaji fikih. Dadi fikih itu baku ya. Al walad lil firasy walil ahir al hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah nopo? Li'an.